Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Gopeng pemirsa. Mau tak dono kan video nih. Wih banjir udan wangin. Yo maklum pemirsa yo karena rumahnya deket sawah yo. Otomatis apa ibaratnya kene kena ketamper badai ataupun angin itu lebih langsung los lah pemirsa ya. Omah iki nek cuma udan-udan biasa ya lah. Enteng. Ki nampu pemirsa. Bahasane Indonesia nampu ki apa sih? Tempias ya. Kuwi tempias kamar sampai terus kabeh. Aku gak ono persiapan kan aku gendong anakku pemirsa. Aku dikeisan ke pemirsa nek udan angin sampai ono petir segala macam aja ngontan sik, Mbak. Kuwi nemen. Kuwi sampai teras sampai iku pemirsa. Teras sih sampai astagfirullahaladzim aku sampai. Rono sik teh kok pengen tenan. Anu iki lho nyelehno iku pemirsa. Ki arep tak angkat sik ikune. Magicomku ki mati. Ki Magicomku ki sejak kemarin pagi sebenarnya. Cuma tak coba lah, aku positif thinking lah. Tapi tak coba tak ganjel apa tak batek tak anteni dhisik. Kuwi bendal nih. Cara monone iki tombol untuk bagian cook alias memasake. Kuwi gak fungsi pemirsa. Jadi langsung anget. Mulai tak antani sampai suwi sampai 40 menit kok gak mateng-mateng kok isek berasa ya walah. Terus jane coba tak ganjel kena tapi yo balik neh bendane ya wis. Iki yo arep apa ini kok ini sampean. Mas niki tak kok dhisik. Kan konsultasi langsung ora tak gowo pemirsa dene kok yo nek kena. Kok nek gak kena ya kok solusi selanjutnya apa? Mau ceritanya pemirsa. Terus ini aku rembukan karo Mas Anto. Nek apa jenenge? Nek diset sementara ya nek bisa itu anyar iki yo. Pas lagi gak ono duwe pemirsa. Disanyet kan gak mungkin soalnya kan Magicom saiki kan mesti paling gak sak murah-murahan iki perasaan ini adalah 350 lebih kan gue lagi tak ganjak no pemirsa ya nyicil buah barang jadi yo coba sementara waktu tak servis dulu nek saya kena lah aku tak kok kena ya nek gak kena kan kok gampang piye carane ben iso tupanya kan ngono nek iso di servis yo dipergunakan sik ngombe laku akhir tuku anak jadi gue ini soal tak insya Allah ya kan ngontenku bengi ya malam ngontenku jadi besoknya insya Allah tak kebelangan Pak Jupon ki lho merah pemirsa area pasar merah ya nek ngene terus ganjel terus aku jadi malah konslet tak takokno Pak sakit napa mboten konsultasi lah gowo sik Mbak yo tak delok dhisik ya Mbak biasa nek tukang servis kan ngono pemirsa terus ya wis ngono aku terus tak siane tak kene Pak Joko jadi yo wis sabar kuwi kan asine kan aku bingung pemirsa piye yo soalnya kan urusannya kalau elektronik yo maklum pemirsa Magicom iki saurene pindah rene aku wis pesen tak dhewe yo iya elektronik itu wajar pemirsa adik Lana teot anu pemirsa teot jadi sementara waktu yo nggak ngerti solusine piye wong urung didemek tukang servisnya jadi aku nunggu didelok Pak Jupon iso nesok apaan tapi nek alhamdulillah aku tak ngeroncong nang iku ae pemirsa. Ngeroncong nang dandang ngono.
Wis piye meneh yo. Delok nanti ke depannya piye ya wis engko sesuk tak lanjut lagi. Aku dine iki kok udah nangene pemirsa ya, tak tutup dulu ya. Servis no dhisik. Berangkat sih. Oh, alah yo. Kelan pemirsa. Wow, alah iki no ndak sampean kok ngeblis nopo, Mbak? Aku nemu duit 1000 pemirsa. Kok dompetku nopo ceblok. Nganu iku mau agak didemek, diceki. Kena no, Mbak lho. Lah terus kena apa diingi pemirsa? Tenan demi Allah aku ora ngapus ora tak nggo konten lho. Tenan apa anane? Kekalan iki mana pemirsa? Ya wis oke. Kita coba. Kita coba pemirsa. Tak ngacung no. Gimana deh gimana? Kok seneng aku ki wirawiri kan aku karo tak coba nih pemirsa. Gelang gimana? Aku yo kekelen lho. Kenapa, Mbak? Ora perkara colokane nopo anu, Mbak? Kurang sep nopo ngene. Kita coba cek ya pemirsa. Mungkin ae nganu rusak no pemirsa. Rusak apa piye ra roh? Dicoba tak nganu. Tak ngecupno. Ben wirawiri gak penting kok iki. Lah ekrane dicoba. Aku sendiri ada nih matanya aku sendiri no kamera diingi yo ngono kabel kulkas aku coba tak cek aku tuku kalaran ini kono nih pemirsa tuku kalaran iku gue ngecek tok sebenarnya kalaran iku bukan standar kabel kanggo kulkas jari tukang servis nek ora tukang servis ngomong aku ki ora mudeng pemirsa. Coba aku ki coba tukaran tak go ngetes. Tak ngene-ngene no. Pokoknya ngene Mbak, kok ngomong tukang ae Mbak. Kejadian 2 kali sing ngono kuwi. Aku sampe apa sakjane iki aku ki. Aku ne sing keliru apa piye kabel kulkas kuwi pemirsa ceritane. Kuwi kendo, jadi jaluk ngolor ngene lho, jaluk ngodot ngene lho. Kenek. Kuwi terus aku welah turut-turut bingung. Golek kalaran sing lah mari colokan sing nganu kan nganding bifet karo nang kamar. Lah kan gak gayo, gak giok kanggo ngecek kalarane kurang dawa sing nang kamarku itu aku tuku neh. Bareng aku tuku neh. Kenek pemirsa. Kita ceritane sih. Kuwi kan tak ngecek aku kuwi. Rencanaku ki ngecek. Wis ora apa-apa lah. Besok ndelok tukang lah wis. Apa Mas Santo nek pas prei yo sewengi tok mulai. Wis tak jarno sejam tak jabut pemirsa colokan gawane ku ambek kabel sing digawe Mas Santo. Aku terus salat wis tak tenang awakku wis ra apa-apa lah. Trial kabel kanggo kulkas iku cepet rusak memang ya karena yo 24 jam pemirsa. Iki neh Magicom nih. Mau tak arsii, tak budalno nang. Oh, kena. Di iki benda terus pemirsa, kayak ra kekelen. Oh. Mungkin apa karena komponennya rusak, mau tak arsii isik tre. Ora lali tak konten obikanku salah. Tuaya aku juga mang ya mohon maaf mang nang tokone Bu Umi golek nganu aku pemirsa mang. Golek ada kado, nek kadone wis winginane. Alah, wis pikirane wis anu pemirsa. Mikir iki sok buane kene iki sesuk bayar BPJS ki bayar apa dadi pikirane iki alah wis ben. Engko nek karek budal tak dono pemirsa ngono ae.
Dadi aku nyicil sithik-sithik pemirsa iki. Wis tak cicil sithik-sithik nek brek yo sakake sing golek dhuwit wong siji pemirsa. Nek aku ngono YouTube iki cara mono tak nggo celengan kok pemirsa. Nek nggo kebutuhan sehari-hari ya suamiku. Oh. Karena YouTube ki memang aku gak mensasi, gak apa-apa seperti disyukuri lah. Zaman saiki angel dhuwit pemirsa berumah tangga pengen usaha yo apa ibaratnya pengen usaha iki yo modale yo. Kok tekan dindi mbak Eka lagi mang cerita. Jaluk didemek Pak Jupon dhisik mau iki. Piye lah, Mbak? Wah, lah Pak, terus aku dotong-dotong kapuan tekan merah. Aku wis pikiranku gelam ya pemirsa. Pokoke iki tak servis nang dhisik. Ki motor budal tak resiki dhisik. Dicekel tukang servis kok blongkroh kabeh tak resiki. Jebule mungkin ana kotoran sing ganjel nang sela-selane. Ya tak resiki iku mang, ya tak resiki umumnya tak resiki nganggo lap. Tak resiki. Oh, berarti rusuh. Tapi ketang-ketang ki awet lho pemirsa. Tukunan tante Deni kayak aku. Ya. Iya kita itu kan tante Deni. Wis wong jenenge boyongan ki kan ya tetep isi omah ya diisi sik, engko lagi mikir apa ibaratnya ki salah jute ki apa-apa. Cuma nek boyongan nggoni tok nek isi omah urung ngono ki ya puyeng pemirsa ya. Ayo aku nyicil pemirsa nek iso pas tuku konten ya kuwi tak kontani. Pasang lawang ya alhamdulillah wis berarti wis pepek terus boyongan wingi terus lagi gawe konten aku pemirsa. Wis berarti wis kena iku kemungkinan ae mungkin ana sing keganjel kotoran mau didelok cetak lho kok kena Mbak di anu ki mang dideloki nggon pere kuwi nggo cetekane dicekit diresiki mono mah wis tak resiki cetane ku tak resiki aduh iki maklum mah jeneng wis suwi ki rada ana kropose delalah apa pemisah kena kira kekelen ya wis ah wis duwe tak blonjo liyane kok tisu basah kaya apa nek mang jajan tisu basah kok iku manung Bu Umi ora tak konten iku mang pemirsa wis alah wis dotong-dotong gue iki tak ada tas biru kuwi ya Dek. Oh alah aku kekelen pemirsa ya wis padahal aku mang yo roncong pokoke cor kuwi gak kena tinggongan aku roncong perang-perang dino pemirsa rong dino. Ya aku roncong guys. Roncong. Karena iki bar tak servisno tak tinggal aku mulah aku tak nyambel aku ngono. Nek lawoe aku wis tuku. Nyambel anakku kok gampang. Aku wis ana pentol, ana pakcoy, ana sawi. Wah, iris dadi. Iki mau tekan piro ya? Wis saya terima kasih ya iki mang. Kontene bismillahirrahmanirrahim. Kontenku yo iki mang ngene iki pemirsa. Wis tetep semangat hari pokoknya aja lali lek kamu sampai keluarga Mas Goplem nyakek man kucing. Tetep semangat. Ya iki mang ceritane nyervisno Magic Comment adalah di Demek wis kena. Ora Mbak iki wis kena tak paling ana sing rusak gak usah bayar. Gak sampai ganti komponen jadi gak bayar iki mang diceki. Karena aku ki ora mudeng elektronik ya pemirsa. Ya terus kemang. Nggih pun Pak, matur nuwun lho Pak. Iya engko nek mesa gak kenane gorene kuwi emang keganjel rusuhan Mbak. Mang jagung-jagungan yo tak konten sedelok iku mang. Mari yo grembyong. Ngombe anakku barang yo. Wis pokoke engko tak rajin tak resiki pemirsa yo alhamdulillah termasuk awet lho kuwi. Kayak kipas iki yo awet lho pemirsa. Ya terima kasih Pak Jolali nek kamera Mas Goplem sudah bisa cover. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat untuk hari ini. Dadah.